Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha kok pengen sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar yo kepengin entuk narkoba lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong pegawene yo garong. Padahal duwike kok garongan. Lucu. Tapi pas kepengin transaksi sabu-sabu lewat nopo? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing dienggo transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Nah, lucu tuh. Mulane wong kok ndek ambek kelompok dhewe ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit dek lagi digo transaksi. Saiki misale kowe duwe wong sugih, duwe klambi 20 pasang. Terus ngekeki wong kere loro, dari bojo Pak Isrop kok kei loro. Lho kowe di 10 kowe Isrop. Justru kok kalongi loro malah ra Isrop. Paham? Kok malah ngekeki loro diarani Isrop. Untuk nek elek iku cara berpikir ya elek. Jadi berpikir 200.000 itu yang kita hitam itu saya, kita. Dengan di sana ya tetap jajan, ya catat-catat aja. Ya akhirnya anak-anak itu paham. Oh maksudnya bapak itu nolong ya sudah. Paham ya. Terus ini ben sampean ngerti. Kesalahan model khawarij itu bahaya. Mereka gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo khawarij kudu diperang. Nah zaman Sayyidina Ali dan ini kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, lah dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula balik kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan apa Hizbullah. Nu nak cerita kula. Lah yo aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Kok wong kon nembak wong sing maca apa? Ya. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus nopo? Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake jadi bueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Quran. Jadi Sayyidina Ali Quran, lha ya Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Quran wis ra iso ngomong, iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nanti aku ati dinalin nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa li ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Ada amir-amir iki mbok putusno, mbok statusno dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha kok pengen sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar yo kepengin entuk narkoba lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong pegawene yo garong. Padahal duwike kok garongan. Lucu. Tapi pas kepengin transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing dienggo transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Nah, lucu tuh. Mulane wong kok ndek ambek kelompok dhewe ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit dek lagi digo. Saksi. Kalau balik ini malah ini.
Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi, ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap, yaitu agama. Zalika dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulanya ketika kanjeng Nabi darani agama itu apa Nabi sing ditontono gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu bodol ning pasar nggo nafakona anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alaisa wa du'a fi haramin akana lahu wisr." Wong ngumpuli bojone ya bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak asal bojone dikumpuli mau ora dirapa kok lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane kanjeng Nabi ngendikan bojo dicara gelem dari Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Nabi ngamuk tenan. Tapi ngomong sekuler ora paham, jadi melanggar hak asasi manusia. Repot, goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli, artinya perlawanan prostitusi. Kau nglarang nak wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikai ora kelayaban, paham ya? Dan itu menolong agama. Mulai kali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Paham? Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Sekuler wajar orang. Oh, ini rapati roh. Nah, ninggal zero ibadah bareng rapati roh yo. Lah ngono kadang ngomong yo ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno. Padha dene. Oh, menastagfirullah ora karepe. Wong filosofi Nabi nek ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil asfak? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mana pulau mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar. Mas tiap hari. Pertama kalau nyai teng Naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh dan mergo biasa kiai-kiai fikih nak daranin pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok ya wong alim ya aneh. Wedi. Saane-aneh ku ngalim di pasar aneh kuwe wong goblok kok nyual apa? Iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artinya bener iku wong sing janggal iku kan ra mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyual wong napa? Takoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menira roh bar malah enak. Malah aneh wong bodoh kok nyual wong. Mestine nek wani nyual ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus semua. Nah aku cara ngalim mbek aku level ya nah ora tak arani aneh. Dadi wong ngalim ngloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyual aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi murah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah murah. Dua ayatnya sorry, kecuali enggak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswak terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas, karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama, dan harus kita dukung. Lalu dari kajian Nabi ketika sahabat komentari yang mau kerja tadi, goyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, hal la taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama.
Mencarikan nafkah juga. Nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangkem-cangkem ya sedang beragama, paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lain Nabi dawuh tolakul halal fardhatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdhaf tok. Makane dari Ibnu Umar ya rahum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar kok diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ora tok gulune, berarti benar-benar kok diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin dzi masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimanan. Fakku raqaba merdeka budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa? Miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran diwaca Khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing nerangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham ya? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng. Wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan celek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham? Ulamae lho iki. Paham iki ulamae lho kula bolak-balik. Nek ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham nggih? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunnah. Ben untuk menjaga variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Aku lagi sering nonton sit buangku nih. Aku ibadah mulai sampai turun menang biaya. Ibadah seminggu pisan bangunnya gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau nu bisa ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng amal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memangnya begitu. Kita jangan sama Khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni Lho bapak kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 terang lakoni, akhirnya dak apa-apa tetep. Jadi kiai sing saiki eksis barokah ku piye lha iku. Lho enggak. Umpama dadi tradisi tiap kiai duwise mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe kiai kok ora. Kiai opo iki ora. Paham? Berhubung ana sing nyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal foto butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali ya, kados pikir kula niku tasu Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Kene kiai ini nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedung sangan, 2 piring teh. Tak urip-uripe ana wae disaut. Tangga-tangga mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan rai donya, dadi aman. Oh, kok ora poso, ya mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne ra poso informa. Bar iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung
Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini yang perlu kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha 'alal mu'minin. Niki rumono masalah paham niki. Niki tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat 'alal kafirin diterapno 'alal mu'minin. Niki rumono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, pemene mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggawa kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek nggawa kitab gak percaya mbek pendapate dhewe. Nak ngomong sepane ra karuan jebule ngomong mbek pendapate dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Cukup berdasar pendapatnya dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij Ali bin Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mu'minan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku juga ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM yo Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam yo apa? Ah, finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngerti takoki tiyang. Gus wa mayatul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni umum ben mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi cetakana dene mbak aku. Maksudnya pangeran piye wae pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Tapi pangeran ayat sak Quran 30 juz ora ayat iku tok. Nah, semari kowe mari bingung kok dibaca sak ayat. Lah aku macaku 30 juz. Lah pangeran yo ngendikan kok wong sing tobat yo tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho sing jawab pangeran misale Kanjeng Nabi sering jawab. Misale waman saraka waman zina finnar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko lele wa dakhalal. Dan misale dadi yakin mah bingung. Lah sing zina yo sing ora la ilaha illallah apa sing paham ya? Sing dino sing sekolah. Lah cara nek kabar iki golek pasal. Tinggal pasal mana yang dipakai. Lah nek pasal sing diko mangkola lelu ada kolal jannah ya wa inzana wa in. Lah nek pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala triku tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki. Lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong iki? Nah, terus piye? Kan wae sing ngomong pangeran tak ono pangeran. Lah carane piye? Berarti kira pati para pangeran, cara hubungan be pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan be pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra be nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi dalam hal ini. Kula nu rapati seneng jarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi atau darani syirik mesti kriminal.
Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Ya iku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek muni la ilaha mbok aja dihukumi syirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa nek wong prestasi. Aja hukumi napa? Nggak mungkin kan? Vonis syirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar syirik. Bagaimana orang divonis syirik sementara sing dilapatno kalimat tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimat tauhid, kok dilakoni syirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat ala kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku kitope ning sapa? Kowe dhe toko. Ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe seneng. Jare mboke israf. Ya karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai diswani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiai ini lomo, jare boke bengok-bengok. Waduh. Tak antek dudaku buku tuan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula nek anggere diswani santri melarat go akeh tak apa. Jonggoku ya lomo tapi keliru. Lah yo ora kiai ini seneng ae tuane gula 5 kilo. Takono boke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara boke 5 kilo ku es. Lagi ini nopo ya serbu gula sakit untuk manggil tompo meneh ya. Lihat aku ada santri kula, dulu nak petuan kula pusing. Perkara ini kerso tau ora. Perkara ini kula terkenal, styling. Nak men sedekah. Nak eling kiai ini kadang-kadang kiai tapi aja peksom. Ya giling-gilingan nang kiai ku apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nak keseringan sawangane kiai ini ora agama. Sama ada kiai ini orang-orang apa? Aku ya nomor orang mikir asal usulnya Pak Wah kalau ini tak tiru kaji Nabi nak nomor uang ghanimah langsung tindak saya kira anak orang anaknya proposal itu tapi aku juga langsung teh bener orang ruwet ada ranang teh malah ruwet mulanya Nabi besolat eling uang ghanimah ini baliknya mulai padahal sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi gue oleh agak-agak mari nopo Isra. Mari nopo Isra. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini shariful ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang. Muawiyah juga sudah dianggap finnar kabeh. Dia ini gak sadar monis wong mukmin finnar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek ora tepak sing ngomong sing kafir. Dadi 50-50. Dadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak ora tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbok iku tok. Dadi nuduh kafir padha mek nuduh zina. Aku nuduh zina roket, nak tepak ya roken kudu dikhat. Nah, tepak aku kena Fathul Qadha. Kalau pilihan, mau ikut kok. Paham ya? Mulane kula nang duruken ora jelas iku ora ono kisabe. Lah ora ono apa? Ora ono kisab. Nek Mustafa wong piye ya Islam kok kita. Ora ono kisabe. Paham ya? Kesalahan-kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'alu alalmu. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan kok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Kok gam yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh ya mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai nang-nangnya tahunan. Ora trimo 3 dina. Paham ya? Amar itu neng-nengan. Ulah budino tak SMS ke arena nopo mutamar. Mulai doakan sampai apa ya aku kena.
Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi ini wong sing kula kenal kabeh. Tugal guru kula, tugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus doakno pangestune jabe muga-muga ora ana apa-apa donya ngene iki. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin, itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar tuh, yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu, udah bisa begitu. Wong wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nanti guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa jenengan guyu ceria?" "Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran." Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan jadi jagongan jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sebenarnya ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mukmina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu, juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa udah mulai pasal kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku, lha iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Ha ngono nek HP polisi sakme ora golek pasal orang tuane. Quran 30 juz e pasale akeh. Padahal tak HP. Luwih napa Gus? Pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik, ora pusing. Lah ini pasal akeh. Kenapa? Paham ya? Tapi ya enak lah, ya artinya gue nak memahami Quran itu ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantaba gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantaba gitu. Nah, saya misalnya uang melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran apa baik? Nah, tapi pangeran kan gak polisi, toh masalahnya kan tetap mesti bener, paham? Artinya sampean tidak usah khawatir, tidak usah melok nebak-nebak itu, ya, tidak usah melok apa? Nebak, enggak jadi khawatir, ya, enggak jadi apa? Makanya sing enak nganggo bentuk masdar. Ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina kan ancaman neraka. Berarti wong iku ahli neraka. Ora muni wong iku kok zina kan ancaman neraka. Lah nek wong iku piye Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok lele-lele luwih barang repot kon ngukumi. Lah nek iki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko lele wadah kolal dan malah sing zina kolal lele luwih. Nah malaikat agak diajari pengiran ya pusing dong ngukumi lah. Orang yang sama punya status beda. Pokoknya bodoh ke wong iku. Sing tahlilan iku sing zina repot. Motor lele-lele tahlilan. Ya biasa tahlilan wong e nak tahlilan yang muni la ilaha illallah. Bari ku gedak-gedak ning Islam repot to. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Paham ini ben sampean ngertos. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe ben kono. Lah kira sampe lah. Kalau
Mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham ya? Ya karena pangeran kok takokno Gusti kula kena pasal opo. Misalnya wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Terserah pangeran. Paham ya? Wong ora betane ngomah, senengane sowan kiai. Kiai iki GR bangsane seneng kiai. Dibule wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni Al-Fatihah.